langsung ae sayure dipelungno. Ana cipire. Assalamualaikum Bolo Masih, piye kabare sampean? Moga-moga dina iki kabare sampean apik, sehat. Tapi nek ana sing kurang sehat, moga-moga sampean ndang waras. Terus sapa sing ndang moga-moga ndang lunas. Lah iki Bolo, dina iki ning tengah sawah. Ayo masak jangan asem. Lah, jangan asem iki apa masak? Jangan asem apa Bolo? Lah iki. Jangan asem iki ayo masak iki. Iki bahan-bahane Bolo. Bahan-bahane iki apa wae? Ana kecipir. Lah iki kecipir Bolo. Kecipir iki salah satu sayur-sayuran jadul, ya. Salah satu sayur pokoknya ana kaya ning desa tok iki Bolo. Terus engko dikombinasi karo iki. Ana wortel, terus karo kol. Wah, ceblok kabeh Bolo ya. Kaya apa keseruane masak jangan asem iki nganggo bahan-bahan iki wis pokoke ikuti terus keseruane Mas Channel. Mas Channel gobios. Iki Bolo, bumbune apa wae? Jangan asem iki simpel Bolo. Jangan asem iki bumbune mok iki. Laos iki laose engko digeprek wae ya, aja diulek. Terus ana lombok pedes, lombok setengah pedes, terus ana iki bawang brambang, kencur lho. Awak dhewe nganggo kencur Bolo. Terus terasi. Terasi iki aja sampai lali. Gen apa? Gen tambah enak pokoke nganggo terasi iki. Wes langsung ae, ayo masak jangan ning wajan wae. Terus diplekno rene. Nah, ini. Ngenteni banyune iki umop, ayo ditinggal ngramut iki. Ngurusi bumbu-bumbune iki Bolo ya. Oh ya. Saithik wae. Gen nek ngulek genah. Terus iki laose disingkirno sik. Terus iki lho. Arek ngulek. Tok ngene. Nih Bolo. Kena apa kok jangan asem iki diekeki kencur Bolo. Soalnya apa? Nek diekeki kencur iku rasane luweh nendang Bolo ya. Luweh krasa. Dadi enak pokoknya diekeki kencur daripada karo sing ora diekeki kencur. Pokoknya sampean wajib nyoba. Nek pas sampean iki gawe jangan asem, jajar. Ekeki kencur, lak tambah enak. Wes lembut Bolo, langsung ayo ditinggal ngerajang iki. Iki senesek iki. Iki digeprek misan. Ya. Laose digeprek misan. Terus sayure kayak dirumat. Ya.